tak tandur. Nggih. Becike mengkone aku mulya kowe yo mulya. Aku nggih sangkut Lho kok sampe. malah meneng wae piye? Ngoten niku. Kabeh prajurit. Wah, Nggih. sing bakal dadi pangayoman ning Kuningan ki. Nggih, nggih. Kula sanjung. Sanjung sing dadi sesembahan ning Pejajaran Kanjenge Adipati. Nggih. Mula saka kuwi, Nggih. sak. Apa? Ono apa? Sinten? Sapa musuhe sapa? Sponsor iki iso gedhe wong ngene ta. Aduh, gedhe iku gedhe. Patih 120 diget-get. Iki mau anake sapa? Durga. Yen arep maju perang ki anake aja dijak. Niku arek panjenengan. Mboten arek panjenengan niku. Ngono aku iki Jajaka. Nah, ngene. Nggih. Akhire patih. Ngene. Dipun. Praboso perang ning Pejajaran ki saged. Nggih. Kuwi titian. Sumapake papan kene. Ayo, sapa sing kene? Kulo saged. Ayo, Don. Dan Apa? Reng. Para tamtama. Siyoga makarya. Estia sanjata. Maksana kita. Pangapuntenipun ingkang kathah. Ngenani sedaya prajurit ingkang njagi wonten tepis wiringipun Pejajaran ampun kuwatos. Siapa dadi sawita diri. Apa wis padha siaga bedama? Menawi panjenengan perintah kemawon, kula saged anglampahi. Meter kotor. Di sana rata kesagut tambuh lan kuwi. Nitik barang agem-ageman bedolan prajurit saka kraton Pejajaran. Sopo tani? Patih saka Kadipaten Kuningan. Darmayuda pepatih Kabupaten. Ayo sapa? Yen kowe durung ngerti, aku pepatih ing kraton Pejajaran Suhana Praja. Loh, iki to kang Suhana Praja. Iya. Durana wigati apa kowe temeka ning tafel wates Pejajaran kene? Lho kowe gelem Pejajaran tak
Blengket manungko lan Kabupaten Kuningan. Waduk tembungmu ini mung sak kabupaten dengan apane Blengket Pejajaran kaiku negara kang gedhe. Tak atur eling perawaning dipati pemancat kaya jungkeng kai bawana ring kraton Pejajaran ing kono bakal tumpes tapis tanpa tilas. Nanging iki saka Kabupaten Kuningan sawangan prajurit wis padha siaga ngrubukte Pejajaran. Narmayuda pisan tak elingke. Sabarno nggono arep geger kraton Pejajaran. Kapeksa ku bacot prajurit. Wah!
kene. Iki baturku arep. Nyawa nyok. Aman Jun. Aman, Mbak. Medun aman. Kira-kira ora buat insang. Beres wi. Yo ora beres. Soran beres lu sapa? Kowe. Aku beres sing ora beres kowe. Salahmu dhewe. Wae medun, kowe gak medun. Malah anggrek-anggrek kaya piye. Yo. Ben anggrek-anggrek kaya kire. Sing ngomong sapa? Bojoku gak kuwi anggrek-anggrek. Iki mono perang, Pak. Yo, perang iku sing dipikir musuhe. Ora kok bojomu bengi. Ora oleh. Elek kowe tak tulungi tidak-tidak. Tidak aku. Bocah-bocah cilik dipandekani pakal. Ini tidak aku sapa? Maju. Maju nih. Maju. Sama. Maju. Eh. Oh, tutur guran. Ayo maju. Ora tanggung jawab. Iki. Oh, berarti ance-ance kowe. Ya. Ciro. Ya. Kena najis ini, Pak. Najis mukul adoh. Kowe sewani. Kowe. Hei, apa? Wis sambil gelap kok iki. Apa? Iku mana tukang rocok. Tukang rocok yang malah diaret-aret. Ora toto iki. Usam. Kowe. Hah? Kowe. Hah? Coba. Istirahat. Hei. Hei. Cek. Cek. Hei. Seneng-seneng yo seneng-seneng, Pak. Jese yo jese. Dingeti kancane. Kene. Ning ndi? Bisa wani kowe? Kok pajak kok dagang? Lah. Pajak ora apa-apa wis sinden iku. Aku. Ngene. Yo. Buat apa? Ha. Wani. Siap. Siap kene, Pak. Kowe. Usahaku. Oke. Ayo. Sikat. Au. Pajak. Kaget. Yo kaget ta. Kene yo utara jurus. Sing iku dak jendenan kono, sing lagi kowe ora kok bareng. Yo. Kowe. Terus piye? Terus piye iki? Sak korong iki ditekuk. Lah. Kowe iyo. Ke bawah. Ngawur. Apa?
Kowe, ayo, tentono. Sik. Ha. Iki gak musuh. Iki mono penonton. Diko. Wani, apa ora? Wani.
Wah, apa trek bebek. Ngawur. Ora dak, ora urus. Kecil lho, kecil. Musuh, bebas. Bebas. Dene. Ora sampe apa lho? Lho, bakal ditawani. Gali. Hon, Ya. wani apa? Lho, sing tak wedeni apa? Arep apa? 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 Ora Kokol. Rosak te, ayo. Ora kok pineng kancake. Loro, besone nek ngetut dinget. Lipat nyawang. Aja ngono piye iki sirah. Joko. Foto. Ngono-ngono, loro sirah, Pak. Apa ngomong apa? Apa iso ngomong? Telinga apa? Hah? Kae prajurit anyar. Di sing tuwa sing maju. Alah. Kowe. Oke. Tuamu satu. Oke. Ayo, aku ini 17 tahun yang ngantek kok tuwa iki. Kadang aja piye? Apa? Wis aku wae. Aku iki sana. Ayo. Aduh aja ya.
Lah kancane salto kok ape mundur nganggur Loto. salto. Apa pesawatan? Aman. Aman. Menyak. Aku dengar. Iya, Bang. Kuatan yang bejo senang mu rasa. Arep sawah meledos lah. Cek. Iso. Minyak jeng. Rasa. Reje. Itene kowe. Omah guru malah. Guru mami. Rikene panggung. Awas kowe kapan tamu so. Yo, aku kapan iso? Aku menjo tak golek omahku kowe. Wis riko. Apa? Oh. Salah minyak. Tepuk tangan. Tepuk tangan tenang. Ayo. Urung. Aku urung tau tak tepuk tangan. Semangat. Kok aku nak salto, kasih tepuk tangan ini ya. Minyak terus. Hei. Ngerti ya? Contoh. Yo. Pak, kan joget 10.8. Jalurane kok joget ae. Iwake lali nang Jepangan. Ayo. Ya. Cebok bacike. Gak yo wis. Ya. Cepat kamu. Prajurit Pajajaran. Opo prajurit? Ayo. Becik. Pajajaran manukul. Yen kepengen korbanin wis setitik nanging yen Pajajaran wani. Kalau pesta-pesta ngobrol. Wong Pajajaran. Ora usah kowe umum pada pengarepanku. Bukti lantas sudah jadi. Ayo, kowe apa tuh? Sing bakal mati oleh papan. Aku tanding sopo sing bakal kalah. Sing bakal. Sabawan. Ha. Ha. Sure.
Oh!